durung tek wis entek lagune. Ya ora apa-apa, gak apa-apa. Wis sama-sama. Nggih. Pak Lurah sampai cekap Pak. Nggih, mboten masalah. Jam 12 persis. Sudah jam 12 persis. Krepek gedang godho telo Titik edang padha kerasa. Ayo diakhiri sampe naik. Iya. Menawa ana kekurangan, ana kekeliruan awake dhewe ajeng dari sepuro karo Pak Lurah. Yang pertama jalur sepuro karo Pak Lurah. Kedua kali nyuwun pangapura karo para pamirsa sedaya sing sami rawuh. Nek enek kekurangane awake dhewe pentas bengi iki. Awake dhewe ado-ado teko Jombang karo Pak Lurah menghibur masyarakat kene. Wis diakhiri sampe naik Hidina Siratal Mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa. Hadirin kalau wae kakapun melatarakan lawak andalan dari kota Jawa Timur Kak Sampitian dan selanjutnya dilajengaken wayang kulit semalam suntuk dia menikah kaliki dan Seno Aji Ijil Sakit Dusun Jogrong Desa Tanggarejo Kecamatan Mojo Agung Jombang. Sugeng mirsani pagelaran wayang kulit semalam suntuk bersama Ki Dalam Seno Aji Sabto Carito.